gandane kang sekar kadung mawa kembang menur kang esmu arum winor lan yata-yatan kati kusuma mangambar-ambar wor kuku sing tupaku melon kalon kang amembo Bathara aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking pokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bagaya nepun wong melek sabar narima ingkang nembe paripurna suka parisuka tan kadingkeng wonten Pasiban Jawi Sang Patih Haryasuman angawe sangyaning para sata Kurawa yen Cinandra pindhara ping jala niki langening kalang nyarap pandang muntar inan neler kekonang
dan yanggung manguncang nidi benjang aji micil atinya ngedali wuwus suratira tira bocah ngendi dirsasana wis padha sameta man nuwun sewu man niki sampun mlempak napa WA sampean niku badhe diteruske lah kowe nek ya wis ngerti ta ora usah dirembug dina iki kari para Sata Kurawa gelem angkat apa ora awit WA sing mok tampa kuwi rak sinuwun Prabu Duryudana duwene kekarepan anggayuh wahyu panca tunggal niku pun mboten iso digoleki man lan malih ngaten lho man Durma Gati kepareng matur wahyu panca tunggal niku pun cumondhok wonten dalem kapercilan kok kowe muni ngono contone sing ditampa ngomah kapercilan apa setunggal wontenipun wahyu guyon maton ingkang kanggo kalih wahyu drama soka didukung kalian wahyu Brasko wonten melih wahyu HS ingkang pungkasan mengke badhe wonten wahyu melih apa wahyune temanten sampun dipun kirapaken sampun dipun ikraraken pila ban menawi kula kepareng matur mbok mboten sah pados wahyu tur melih panjenengan dawuh to man ngendikanipun wahyu menika saged kecepeng kedah ditumbali wontenipun mustakanipun utawi sirahipun adi-adi kula Pandhawa napa badhe kelampahan man kula aturipun man pados wahyu menika ngendikanipun mbah-mbah rumiyin kedah dipun sranani ati ingkang suci niat ingkang becik pun ping pinten para Kurawa pados wahyu kok mboten nate kasil awit anggenipun pados kanugrahan ndamel margi ingkang awon aja cerewet kowe kari gelem budal apa ora kengko rame suwe mula saka kowe aja wedi kangelan kabeh padha budalan swatama kula wonten dawuh Ndarawati metu njaba ya nggir jawi enten apa caiden ya kaya biasane kae lho ngono kepyakan prajurit estokaken dawuh pusnya rampung sang swatama nuli mundur ngepyaken prawadya tan kantun para prajurit daya-daya angupati panca tunggal Malik sarung Malik sarung dados prajurit sarungipun dipun walik ya sang patihanata baris Jawaji kumolong dampyak-dampyak kumragut lampahe kepyak nyang watang angga ate
awake gumuruh. Kapiarsa swaranipun lerombake Samudra.
Wis. Yo tepuk tangan untuk abae. Masa arep niat langen kalah. Masa arep jejer loro. Iki udarono Mas. Sik to derek. Jalan ketiban asam urat iki.